Jalan Lingkar Bandara. Terowongan sisih kulon lur, mergo ana terowongan maneh nang sisih etan nang wilayah Desa Tiron. Iki yen ngiri iku bakal teko gedung, tetep tonton video iki sampai tutup. Iki dulur-dulur tak jak nang nggone salah siji dusun terpencil. Dadi notok duk lur, wis gak ono tembusane maneh. Yen awake pengen ngopi ade mlebu iki lur, tapi montore diparkir nang njaba, iso digawa mlebu ya iso. Terus kopi ya mung 2000. Kopi pahit tanpa gula. Iki video arepe tak akhiri sakmene dhisik lur. Engko Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh? Muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Dulur-dulur iki aku neng cedake utawa neng ngarepe Polsek Tarokan Kabupaten Kediri. Iki dalan sing tak lewati Jalan Raya Tarokan kang hubungake Kediri lan Nganjuk lur. Dalan provinsi, dalane gede lan alus lur. Dina iki dulur-dulur bakal takjak jelajah desa neng telatah Desa Tarokan kang ono sekitar 12 utawa 13 dusun lur neng Desa Tarokan iki. Dusun pertama yaiku dusun Gebang Kerep. Dadi sing awake dhewe saiki lagi mlaku iki dusun Gebang Kerep. Ombo banget lur. Sanajana ya mengko sih ana sing luwih ombo, tapi menurutku Gebang Kerep iki uga ombo banget. Saka dalan raya mau ade bakal mlebu-mlebu menggak-menggok masuk kampung lan nengko akhire teko bandara Ndoho Kediri lur. Dadi sebagian saka Desa Tarokan tepate dusun Gebang Kerep kuwi wilayahe ana sing kena utawa terdampak bandara Ndoho Kediri. Oke dulur-dulur, dusun Gebang Kerep, Desa Tarokan, Kecamatan Tarokan, Kabupaten Kediri. Lah, Desa Tarokan iki sakliyane gedhe lur, mergo ana 12 utawa 13 dusun kok diitung ae. Uga duwe apa-apa lur. Maksudku apa-apa punya ngono lho. Contone bandara ngarep iki lur sisih kiwa. Dadi kiwane awake dhewe iki bandara Ndoho Kediri. Lah dalan sing diliwati awake dhewe iki jenenge road diversion lur. Aku yang ngarani simpel ae Jalan Lingkar Bandara. Terowongan sisih kulon lur, mergo ana terowongan maneh nang sisih etan nang wilayah Desa Tiron. Iki yen ngiri iku bakal teko gedung bandara Ndoho. Ki awake dhewe tujuan utamane jelajah desa, dusun-dusun kang ana Desa Tarokan. Ki dalan iki yen nganan ki balik maneh nang Gebang Kerep. Lah awake dhewe iki menggok ngiri lur, ana 3 dusun sing bakal diparani awake dhewe neng wilayah ngarep iku. Dusun apa ae? Dulur-dulur tetep tonton video iki sampai tutup. Iki dulur-dulur tak jak nang nggone salah siji dusun terpencil. Dadi notok duk lur, wis gak ono tembusane maneh kang diarani dusun Guwa Rejo. Desane uga Tarokan. Dadi iki dusun Guwa Rejo. Lah nang dusun iki
sanajana ploso, dalane sanajana cilik tapi aspal lur. Iki wis mulai masuk perkampungan dusun Guworejo. Mesisan dulur-dulur tak jak nang nggone Waduk Guworejo, salah siji papan favoritku. Mergo yen awake dhewe dolan nang apa jenenge bendungan utawa embung Guworejo iki iso mancing terus iso ngopi lur, enek warunge. Ning dina iki cukup tak jak nginguk sediluk wae. Dune dulur-dulur penasaran buka-buka ae channel MT Thohir iki, mergo ana sekitar 2 video bab embung utawa waduk Guworejo iki lur. Yen awake dhewe pengen ngopi ade mlebu iki lur, tapi montore diparkir nang njaba iso digawa mlebu ya iso. Saiki ade balik lur nanggone wilayah bandara mau. Yen lurus nanggone Gebang Kerep maneh, lagi ana 2 dusun yen awake dhewe menggo ngiri, yaiku dusun Sumberyuyu, terus ana meneh kok dusun Bukaan. Dadi wis 4 lur. Gebang Kerep, Guworejo, Sumberyuyu, Bukaan. Kaya apa kahanane ayo diparani. Dusun sing pertama iki dusun Sumberyuyu lur. Ora ngerti dasare apa jenengke Sumberyuyu, apa mungkin biyen kene iki wakeh kewan yuyune mergo pancen enek kaline lur nang sebelahe ngono. Apa ana cerita liyane aku durung ngerti. Sing jelas jenenge sangat melekat di otak lur, Sumberyuyu. Ora beda karo dusun Guworejo mau, dalane ya padha dalan kas desa, wis aspal, ya cilik cuma iki rada gedhe dibanding neng dusun Guworejo mau. Terus yang keloro, dusun iki sik tembus neng dusun liyane lur. Yen Guworejo mang kan notok duk buntu. Yen iki iso tembus dusun Bukaan kok terus tembus dusun liyane maneh neng kawasan desa utawa kelurahan Tarokan, Kecamatan Tarokan, Kabupaten Kediri. Dadi iki pancen wis ereng-ereng Gunung Wilis lur, cuman ya ketinggiane menurut perkiraanku ya sekitar 400 lah, kurang lebih ya 400 meter di atas permukaan laut. Dadi hawane rong patek adem lur. Amba lur sanajana dusun, dadi diametere 1 kilo lebih. Lelek per dusun diametere 1 kilo. Iso bayangne ambane desa utawa kelurahan Tarokan ki sak pira. Sanajana desa ya akeh omah apik-apik lur. Critane akeh penduduk kene sing dadi TKI lur, dadi Ramaido, pahlawan-pahlawan devisa yen mulih nang negarane. Lah lur, di PPPP kuwi komoditas utama salah sijine ya ana sing liya daerah Tarokan lan kecamatan Banyakan liyane, yaiku empon-empon kaya kunir, kencur, jahe ngono iki lur. Yen panen terus dikeringne kaya ngono ki mau. Ning ko saya dhuwur kuwi ana neh komoditas anyar, yaiku apa jenenge. Lah lur, iki mang awake dhewe wis teko sing sak dusun Bukaan. Dadi bar apa jenenge Sumberyuyu mang Bukaan, mergo omong ae sampe gak tak sepil. Lagi ade masuk mau ana gapura ya iki dusun Sukorejo lur. Dusun Sukorejo lah ke kanan jalan iki cirine ana SD Tarokan 4 Pak Gereju. Dadi wis 5 lur perdusunane. Dusun Gebang Kerep,
Dusun Gurejo, Sumber Yuyu, Bukaan, terus Sukorejo. 5 wisan. Sukorejo ki ya dawa lur iki yen balik mudhun awak dhewe tembus bandara sisih tengah. Lah yen wis masuk dalan rada elek ngene iki iku masuk Dusun Wates lur apa rada ngarep kono lho. Aku maca-maca tulisane gak patek enek ngono lho, tapi sing jelas bar Dusun Sukorejo kuwi munggah saiki ngono masuk dusun ana gang yen ana simpang ngono lho lur. Gang Supeturang yen ngiri iku Dusun Geneng utawa Jeruk, yen lurus Dusun Sagi. Lur iki arepe tak jak ngopi, dadi nek isore gapura kuwi langgananku. Sawetara bakal tak akhiri karo ngopi. Kene iki jajane gedhi-gedhi lur 1000-an. Terus kopi ya mung 2000. Kopi pahit tanpa gula. Iki video arepe tak akhiri sakmene dhisik lur. Engko ana dusun liyane maneh neng video bajute lur, aja kuwatir. Oke, sawetara sakmene dhisik. Wassalam.